duit mang lho, Mbak. Duit mol-molan. Makku mang lho, saya tak cekel. Dipikir setengah selawe. Ya. Apa nih dik weh kok ngetik kayak bayan? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Semangat nek waya tangi yang ini bangkit ramane. Anu aku ya anu sebelum Mbak Jah. Apa-apa mungkin tak kabeh. Aku marek gak delok apa-apa ku. Alah tuku kabeh, Mbak Jah apa-apa enek kok. Enek balung, enek suwiwi, enek apa? Tuku kabeh murah-murahan ayo. Murah meriah. Iya apa kan? Apa ae? Anu, Telo. dong telo. Dong telone iki gah nek. Babar pisan. Kok mek gone kan ora apa-apa. Mbak enek balungan nih, Mbak. Enek balungan enek. Loh, Akeh. balungan apa? Ya ini. Sawu. Kok gone mbahno iya. Heeh. Iki teknisi apa ki? Sepedot. Ini mati, Mas. Wah, nganu. Mati kabeh berarti. Kopok ya. Tapi dendeng. Pocel gitu. Pantes sok abang kabeh. Iki anu Mas, mentik tapi ngaplut gawe ra iso. Apa Mbak aku mang kok caci hae. Baru. Terong. Terong. Kuwi ning kono tempe ya. Heeh. Ono. Aku tuh kelan iki Den sesuk kok santen. Iya. Endi? Terong yo endi? Ono semangka kabeh iki. Semong. Terong aku wis akeh. Wis enek timun lucu. Ya kuwi. Aku cikalan seprapat, Mbak Jah. Nggih. Balur golek terong Iya. terongnya ini deh. Iya. Pisang. Ya ora nek dong telo terus mek ning ndi ya? Kok jaluk bahan akeh kok. Bas apa? Iki lho mbah meneh tuku tak. Dan tuku, Mbak. Iya. Terus Mbak Jah tak kon gawekno telung gendel. Kurang. Lah, engko mesti ning kulon kok ya payu kowe engko. Oh iya. Kowe duwe dong Iya. ora Mbak no. Diri Pak Eri. Iki sing piro ah? 2,5. Jeruke kayake duwe Mbak aku. Heeh. Galure sing 1. Galure Mbak nganu. Iya. Apa? Apa tempe? Awasin. Tempene aku duwe wisen. Hah? Tempene aku duwe wisen. Wis duwe. Kowe tempe aku kuwi ya. Heeh. Aku nekokno kuwi mbek apa nih? Wis. Taune mentah. Apa karane? Enggak kok arek. Nek nggo kene wis kuwi. Arek tempe kok. Iya. Lombok pucik. Lombok Mbak. Iki lombok. Enak kan cukup. Evaluasi. Nek nyambil sisi. Oke, ndang jipo. Nanti kok balungan. Iya. Mbah wis itu buka aku ndek iki bar masak iwake, Mbak. Heeh. Jane gede-gede ya, Mbak Jah. Aku ya bar balungan. Lah ya. Apa pengen sing ae kok jane. Lah ya kok gede, Mbak. Mas setengah yang murah biasanya. Lah, biasanya 6.000. Delok sih. Ya biasa 5 nek cuma setengah itu. Biasanya 6.000 kok malan kok. Lah iki saya apa piro? Saya apa 13. Tuh, lemu-lemu lho, Jan. Ya, Mak. Heeh. Ya adik itu kok no, engko kandha Mbak Jas yang penting. Digewek kental. Kuah kental. Ya pentole sapa? Kental kok dadi. Aku pengen ngosen sate. Mana budene ndi wis? Aku nganu cikalan, Mbak. Sing gede ya. Tak sido, sik sitok. Pentale sing gede. Sing gede wis cilik. Iya ku lho. Enak sing tipis. Sing gede gemol. Tipis. Nah, Iya, sesuk kok dipolo kabeh kok ya. nilai. Iya, Kok mongkok ki lho. Ya. Nggih, 5.000. Kandha Mbak Jah ya. Nah, Cikalan, Mbak. Aku cikalan tok, Mbak. Jalan. Duwe timun sesuk tak terancame, Mbak Jah. Nggih. Iki aku wis nyetok rong dino. Heeh. Nek kakek. Kok ape lodene wegah. Sing pundi? Lah, Semanten aku gak seneng. iki wis yo karek dong telo, Den. Iya.
Balur ya. Apa nih? Rawoe. Wis, lho kowe gak tempe. Kowe dhewe iki lho. Iya, Mbak. Tempene sing ndi, Mbak? Munggane medune. Bu, ya. Deni. Saya kok bagus. Anak Ramto mbek sing dadi nganten sesuk ngono. Sing anake Rantone kuwi. Heeh. Sing arep. Ya. Deni kuwi. Mm-mm. Aku lagi ro iki. Sampai dadi nganten sing guri kuwi. Iya, kuwi mergawe ning nggonku kono, Mbak. Ning Sumba. Heeh. Seniore ning omah. Wah, Tempe. tempe. Ora mendem tempe. Iki lho guys, dalungan. Iki enek dagingnya kok, Mbak. Anu daun bawang, Mbak. Kok iso iki? Semua telung dina rasa blonjo. Apa nak ngono lho. Udah jalan bidok. Heeh. Ya apa nak ngono kanane bagian. Heeh. Tak ponakan. Di sana lanang anak iki. Dia ponakan. Boh, apa nek ngarani? Sak cikal. Iya. Pokoknya gini. Kono perambangan. Colong nggone sapa? Kan nyolong tuh bener ini. Nyolong ae lagi. Endi? Oh, iki lho, orang nek ini. Iki lho, lho. Mau tak rambanan beritanku lali. Enak ya wis ya. Oh, lah aja kuatir. Lali nek aku duwe. Yo yo. Mbak ayam tak gawane Mbak gorene. Yo ambil iki. Sak kabeh kuwi. Daun bawang. Ambek daun bawang 1000 disoto seger. Kowe yo nyoto. Apa nyoto senengane? Wis gawe kabeh. Dek suwiwi. Heeh. Bongko mbok kon loro kabeh iki. Suwiwi piro iki? Suwi 13 kok. Ya sitokan Mbak Jahnya. Aku kaya kan. Akeh ndi delok timbangna Mbak? Disoto ya seger ya. Gandungan. Saya apa 2000 kok prene. 2000 aku kurangen. Iki cek aku ki 1000. Aku jane gak nganggo ledri. Nang ada ya? Ya. Nganggo apa ora? Kayak ileh. Yo. Itu gak nganggo. Lah engko mie mie. Mentai. Iya mentai. Kayak Mbak Jah. Iki lho, piye po ndi? Sing semak lho kok nyemuk. Ya, Mbak, tak kan. Lah kate yang-yangan ora metokno, pedhot. Protes tuh. Lah kok tangki teknisi nggone dhewe apa ora? Yo. Mau tuh was ngerti nyentet-nyentet dadak teknisi Hindi Home. Ya, Kalane cukup. Rebokno. cikalane lebokno kene. Di sini lan ngene Mbak Iki nggonku. Oh, kuwi Mbak Den. Kayak dene ndang yo hitung sik. 13 karonan 5,5. Heeh. 18,5. Ya. 18,5 hampir 20 matus sampai iki 24. Mangan digawa 24 karonan 6000 pas 30. Duh, Iki apa kok? tatul. Susah. kok wis ana wong gember. Lah wis mulai ya Mbak sesuk. Mbak Jamet Mbak Jah. Jadi tasik. Duwe akeh. Kok aku ya duit lagi? Lah kok sajake 10.000 kok sakal. Nah, Ayah bayaran ngono. Ambe 6. Ayah bayaran gua. Ayah bayaran terus ngepot koyo ayah ngasakno ayahe bungkuk. Boleh duit aso. Bayaran gua aku jere. Lah wis tak 10.000. tampakno kae. Siji, loro. Sing gembel ki enek Mbak Jah. Papat, 5. Kok dia ngomong Jajan anak. iki 5.000. Kok dia 10. Ya saya ketap. Kok tak gelek nang piye? Kok dia iki lho gembel. Kowe nang Mbak Jah kuwi sing 5.000 nang Mbak Jah. Goreng kabeh. Lah, Goreng iki lho serong Siro ya. serong yo dhewe. Lah, karek kurang 10.000. Dene kurang 10. Mama jahat. Ndak jaluk jajan kok tak bayar kowe ngapa? Mas gue. kurang 10.000 gede. Duit Iya. ae pe apa? Aku jajan gulali. Wis 10.000 iki. Lha wis 10.000 e. Sepur. Jajal kok sepur. Lah, nek gembel ngene iki ringkes Mbak Jah. Pirang pekitas. Ya, wis jarana. Nya, lho. Gak payu. Potongan.
Apa mbok nggo apa? Dik mau wis 5.000 ngono kok. 10.000 ya 5.000. Oh, mang wis 10.000 malan. Sebut cekeli mang 5.000 ning ndi? Telu mbek loro 5. Mama. Aku saya ketemu. 6 ambek kuwi 8. Ketemu. Woi. Duh. Maunya sana Pak Montar ayo. 12,5 ambek kuwi 21. Ambek loro setengah pas iku Ya gonceknya. Goncek aku. Lah yo kok podo. Loh, 30 kok padha. Apa? Kandhare kita. Lah mau 10.000 kok sajam kok kaya. Nah, Wegah meneh. Bukan badok ora kok bingung. gah. Coba rasa kei, Mbak. Aja. Nek gelem 2.000, ora gelem ya wis 4.000. Mana Ora enek 1.000-ne gak duwe. Guys. Besok mang wis tak 50. Ki 30.000. Duit 80.000. Duit belanjane 100 jek 20.000. Nggo tuku apa? 20.000 rene aji. Iya. Wis kono nang Mam. Piye guys iki? Wis ngene iki aku ya wis 3 dino. Pirang-pirang dino. Pirang-pirang dino iki nyetok soalnya Brambang bawang kita aja duwe Den. Wah, Entek 30.000 untuk marik-marik. Lawe tempe. Ngene iki. Sa, kok nek bar iki. Untuk pentol, untuk terong, untuk iki 30.000 wis lawuh sak apa? Sak lawohe sak ikune kok kayak arek ndek kulkas lebok meneh. lebok nang. Wis ora apa-apa, kayak kedono ya, Mbak ya. Kayak ngedono ya 30.000 untuk apa ae ngono. Sing iki. Wis mak aja mbok turuti wong kuwi. Malah dadi dituruti. Tuman. Wah, wis aku tak geten nggonku tak jawrena ya. Urusi anak. Alah, nggo sesuk-sesuk Mbak mumpung enak iki lho. Kayake kok inuk. Kasih teh mangan, Mang. Duh. Iya, Bos. Ngombe. Jam 9. Salah aku untuk cumi-cumi. Ya. Cumi-cumi. Besok Ya. Ayam barang. Mumpung enek. Ya. Besok ya peraya ya. Ayo, pas ya. Arek ayam sik apa cumi-cumi sik? Sembarang. Gak tak gawane sego. Ora kepangan. Cau gowo ya. Tak gawane cau. Enak. Kok nek menawa dipangan-pangan ning kono. Gak. Wong lanang ki ngono, beda mbek cang wedok. Tawane ngene. Caune minuk. Ora mbok ana deni. Gawe cok salah nek panono. Heeh. Nah, ngono beres. Gawe cau, guys. Di plastik. Ada nek plastik. Mak iku cemplung noneh nek bau, Mak. Mumpung enek iwak. Kan saya. Ya nggo sesuk-sesuk mumpung murah-murah. Iwak tengare. Iya, tuku sayap. Itu tak rasakan dhewe iki. Ya. Jadi ki pengen rancam. Iya. Saya rasakan ngono sih. Heeh. Nek ngono ku nek badhek ora kepen. Duwe cumi-cumi, duwe apa-apa nek matan aku. Duwe pindah kok jek tuku lawuh kok. Ben nggo pirang-pirang dino kulkas kira piye-piye kok. Tak adane dhewe. Stok 3 hari, guys. Ya ora tau manterancam ora enak. Heeh. Ger.
Gawe ngene an jus.